ghairil maghdubi alaihim. Kok serap kerper dina corona. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah isqala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Inna Qaruna sak temne Qarun iku kana ana sapa Qarun min qaumi Musa iku setengah saking umate Nabi Musa. Di Qarun iku termasuk wong sing dipimpin Nabi Musa. Aini ibni ammihi. Tegese anake pamane Nabi Musa. Berarti misanan ya, anake paman berarti misanan. Wa ibni kholatihi lan anake bulike Nabi Musa. Wa amana lan iman sapa Qarun bihi lan Musa. Fabagha alaihim mongko lacut sapa Qarun lacut alaihi mengatasi kaum Musa oleh lacut bil kibri kelan ngakoni sifat sombong wal ulwi lan kumuluhur wa kasratil mali lan akeh dunya wa atainahu lan paring ingsun hu ing Qarun minal kunuzi sanging pira-pira khazanah kekayaan atau gudang-gudang kekayaan tak ima ing perkara sing inna mafatihahu sing sak temene pira-pira kuncine mafatih kuncine mafikira minal kunus niku kunci ya kunci iku latanu yektene ngebot beratna apa mafatih terus kilo tegese beratna mafatih bil usbati ing kelompok ayo jamaati tegese kelompok ulil kuwati kang duweni kekuatan maknane ashabil kuwati tegese sing duwe kekuatan episki luhum tegese beratna pemafate hum ing usbati udil kuwah. Niki cara ulama riyen musamarah Quran sing temane ringan-ringan cerita Qarun wong sugih. Saking sugih iku gudange akeh, saking akeh gudang akeh kuncine. Niku kuncine iku dipikul wong 10 ora kuat. Berarti gudange pirang ewu, kuncine niku saking akeh gudang akeh napa? Kunci lha iku kuncine dipikul wong 10 ora kuat saking akeh jare 10 jare 70 padha ora roe pokoke wakih ngono ae. Lha iku tema-tema musamarah itu tema Quran sing kowe ora perlu mikir teman-teman. Tapi nak hukum kan bulat. Kowe mesti ra kuat mikir hukum iku lho wae sing mikir hukum jelimet-jelimet iki. Mengenai jerono harta simpanan jadi harta napa? Karun mergi karun sak dunyane iku diamblesno pangeran ning bumi. Akhirnya jadi simpenan harta karun. Terus disebut setiap dunya sing tersimpan ning ngisore bumi jarine harta karun. Wakila falba mongko tiba iku takdiyati krana takdiyah. Nak diano fi lazim wa idatuhum te jumlah usbah kila iku didhawono sabun te jumlahe wong iku tukang nggo kunci 70 wakila arbaun wakila asra wakila wiru dalik padha ora ro 70 sing sitok muni 20 apa sak pira 40 sitok muni 10 wakila wiru dalik pokoke ora kabeh mbok pira ora ro nan lor yang sering dikandani kalian Mbah Mun dikandani Basibar ngandani ini ngeten mun dia nak sinau Quran ora usah sinau tafsir ki mari bodoh tapi nak ora usah tafsir ya dadi bodoh angel kan ngandani ngoten nak nganggo tafsir mari bodoh ora usah tafsir tambah bodoh karena begini kalau terangno ulumul Quran ya tafsir itu tidak dawe Allah tapi dawe ulama meraba-raba sing dikersakno napa Allah tapi ana kaidahe. Misalnya usbah itu kelompok, kelompok itu pantasnya pinter. Sementara aja loro jenis tasmiyah, nak siji jenisnya mufrad, nak telu ora pantes darani kelompok. Wong darani duwe geng kelompok ya minimal 10. Akhirnya yang minimal muni pinten 10. Aja kok pepeh. Wong oleh khilaf tuh usbah maknane siji, wong kelompok kok maknane
siji. Jadi iku goblok tapi ora duwe aturan. Jadi goblok ku sing sopan, niku ora sopan. Goblok kok ngono ku mboten apa? Mboten sopan. Jadi goblok yo ana aturane. Jadi nafsiri Quran iku logikane ngoten niku. Jadi misalnya Allah dawuh kelompok, ya kelompok itu pantasnya ya 10. Tapi jare wong 10 urung ketok megem 70, 40. Lha iku jenenge napa tafsir. Sementing aja muni napa siji kan aneh wong kelompok kok siji. Wa qila ghairu dzalik. Uskur ini nasira iskola nalikane dawuh lahu maring koron sapa kaum koron ngelingno Mas ayil mukminun ategese wong mukmin min Bani Israil sang Bani Israil kaume do usul la tafrah aja geman seneng sira seneng bikasrotin mali kelawan aki dhuwit tapi senenge faroha batorin mergo seneng sing sombong ning wong liya tapi nek kowe seneng didhekake ben ra utang wong ya ape sing ra oleh seneng nyombongi wong napa liya. Ini kula waca ini pentingnya tafsirnya. Kan Imam Suyuti niku kuwatir. Niki balik teng ngaji kula wingi pun sampean ngandel kula. Nganti sampean ketemu pangeran di sing bener. Wah saiki terpaksa ngandel kula riyin. Nganti sok ben ketemu sinten pangeran. Ora cuma macam-macam tak tantang tenan kok nganti ketemu pangeran. Ngaten lho probleme wong alim. Kowe kudu kadang-kadang bae dadi wong alim. Nek ora ya ibu-ibu ngalim. Piye-piye kita wis kadung hafal Quran. Di antara Quran sing kita apalno adalah misalnya qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Muhammad umatem kandhani nak takei anugerah sing seneng falyafrahu kudu seneng. Aja dikei dhuwit pangeran dikei bojo terus kowe ora seneng jenenge gak melegakno sing ngekei. Oke, kon tenang. Kok terus ana ayat la tafrah kowe aja seneng. Lho jare wingi kon seneng kok saiki ora oleh. Lha iku nak wong alim tersiksa. Akhirnya nerangno secara tafsir maknane seneng syukur. Nak ora oleh seneng sing kumo luhur mleteni wong liya. Akhirnya la tafrah ditafsiri faroha batorin. Faham maksudnya? Bapak tuh misalnya ning bab 3 kula nek kadang disalahpahami santri kula, kadang santri yo ono sing geblek barang wong akeh. Pangeran misalnya ngendikan idahe wong meteng iku waktul hamli. Dadi nek ana wong meteng dipegat bojone utawa wong meteng ditinggal mati sing lanang iku idahe iku wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahu. Idahe wong meteng nak wis lahirno. Terus ulama ngendikan iku meteng sing sangka nikah bin sahihin sangka nikah sing sohe, tapi nak meteng perkara kecelakaan tanpa nikah sohe iku ora ana iddah. Mulane tradisi ulama nak ana wong kecelakaan hamil do dikawet mergo hamil sing di luar nikah sohe iku ora marai iddah. Muga iddah iku mau lewat nikahin sohe. Nabi ora santri sing ra hamil terus ngono, wong iki hamil kok ora iddah. Lha iddah kok ndi ora dibujuk kok iddah kok sapa? Mana nak ngaji ku sing tahkim. Lha nate dibantah tiyang tamu. Aku bingung, aku bantah-bantahan apa nak bodoh kan bingung. Uang itu nak ngalim mesti roh duduk perkara ini. Misalnya ada kiai terkenal, bojone ku 6, kiai terkenal. Ditulis dalam biografi, beliau punya istri 6. Orang kok terus uang memahami berarti kawin 6 sekaligus. Ya orang ngono maksudnya itu. Mesti seangkatan nikah itu maksimal papa. Cuma perempuan yang pernah dinikahi berjumlah. Nah, mesti uang roh tahmilane dhewe ora kok terus ditafsiri seangkatan. Dewe waras sithik lho, Pak. Dadi wong kula muang ning kene wae mangkel lho. Perkara nak ben nerangno nguri-ngurinan iki nek ora diterangno ora paham. Diterangno kok seudon darane kowe bodoh. Lah repotnya nyata kan repot kan. Musuh udon kok haram. Husnudon bodoh karuan baroh kok di husnudon. Tak baleni balik malih teng dawuh Ibnu Abbas tadi. Mulane Ibnu Abbas komentar panjang lebar tentang muhimil ikhtilaf. Napa muhimil ikhtilaf? Bahwa di Quran itu banyak sesuatu yang cara zahir itu ikhtilaf. Iku sing roh ya ulama sing hafal mau. Ana ayat qul bi fadlillah wa bi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Contoh nak takei aku, tak takei fadl sing seneng.
Lah maknane seneng sing syukur. Terus ana ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Aja seneng Allah ora seneng wong sing seneng-seneng. Mesti seneng-seneng sing sombong sing ana korbane. Lan maksud. Ya itu butuh lagi butuh ulama. Nggih butuh napa? Makanya di kita itu ada torekoh besar dan kita harus mengikuti dua torekoh besar itu Sidi Abdul Hasan Asyadili, Sito Abdul Al-Haddad sengarang Nasoihul Ibad sehingga Rotib apa? Rotib Haddad, Rotib apa? Rotib Haddad itu apa? Rotib Haddad ya. Wah itu lucu tenan loh, Hasan Asyadili ini bapak kula itu sangat-sangat sadili ya. Sampai gigi kula orang alim sidik-sidik sampai keselan kurung-kurung jeneng apa? Sadili. Abdul Al-Haddad itu sering takok muridnya coba ngaji sopo misalnya dijawab kalau ngaji Kiai Ruhin tahu nangis Kiai pas mulang mboten nate lerene jo ngaji wong ngono kuwi wong sombong kaya ora tau duwe dosa ngaji jera iso nangis itu ono wong ngaji ora iso nangis lerene jo guru mbek wong ora iso nangis wong kok sombong ngono kok ora duwe dosa nganti ora iso. Nah, aku masalah sedih itu walian. Senane tak kok. Cung kiaimu iso guyu ta ora anak mulang, mboten sakit. Cek sombong wong kok ora iso syukur. Lah kula kadung alim iso nangis ibu syukur, kadung pinter dadi ya duwe sadiliah, ya duwe hadadiah. Kurang berbentuk enak karep milih. Karena sama-sama mungkin. Apa ora merengut terus ya ora seneng dikek nek matake kok merengut. Mulane nggone hadis wonten riwayat inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah wa yabkuna sirran min khaufi adabi. Umatku sing termasuk pilihan adalah anak sing guyu banter-banter. Perkara saking syukure nikmate Allah. Lah jadi lha wis aku tak mulang ning kene ora usah guyu. Ping pisan nek ora Gus Bak kurang apa lho nanti reso guyu malah ngel wong ta. Apa kurang servis bukan malah ngel. Baru kalau guya-guya nanti sama taruh hati kan wah happy itu kan resiko pilihan apa tidak baru sering kecilkan bagi ide sing khusyuk nangis mungkin pakai kelas tapi jenis miai sama mana kok aman gerem bukan ke sekolah nangis itu sekolah itu soal kok miai ya wah semana ke sekolah apa salah itu terus biasa lah yang awalnya guya waya nangis saya mau ono toreko Abdul Hasan apa Asyadili wonten toreko Abdul Al-Haddad ono wong sombong guru wong ora iso nangis kalau ora tau duwe sing tok sombong kowe ora iso guyu kalau ora tau syukur nyukuri napa nikmat kok masuk akal ning pangeran yo nyifati Allah itu sapa wa annahu wa adhaka wa abka Allah itu zat sing maringi kowe iso guyu yo maringi kowe iso nangis. Alhamdulillah kita sering guyu saling keutangan guyu wae dikake nangis alhamdulillah soalnya suatu wa annahu wa adhaka wa abka ngene kula wis mantep tenang kula ora salah wong rapati gelem aku sadiliah yo duwe hadadiah yo duwe ora jelas yo duwe wis lan ora jelas awara idungane sampean dungo paling mandiri sering kula dungo ya Allah illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Jika amal saya tidak cukup untuk menggapai rahmat engkau karena amal saya tidak sempurna atau tidak sah, maka rahmat engkau yang cukup untuk menggapai saya. Mengenai kados fatwa kula wingi memang semua kitab darani kan aku pengen tawaf yang mesti sah ambek Ka'bah jarake 1 meter itu mesti sah mujma' alaih. Perkara nih umpama Ka'bah dipersempit nak kowe 1 meter mesti wis ning jabane Ka'bah. Tapi kita yakin sing tawaf mepet Ka'bah lah ya sah, tapi mergo fadhole Allah. Ora perkara memenuhi standar hukum. Nek menurut hukum masalah, tapi fadhole Allah cukup. Darani napa? Sah. Kaya wong latihan salat, terus salate tumaknine rapati bener, Fatihah rapati bener. Cara fikih masalah. Tapi fadhole Allah cukup. Napa? Dadekno napa? Sah. Mulane kudu sampean sering donga, Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun antab lughani. Jika kapasitas saya tidak cukup untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan tetap cukup. Ini eleng-eleng ya, terus sampean ben gak ujug.
Kula niku mboten sombong niki tahadus bin nikmat. Kula tiap adus junub niki innahu la yastahi minal haq. Kula setiap adus junub mesti niatnya tenan. Bismillahirrahmanirrahim at-tahhiril mutahhir. Bahwa engkau itu yang mensucikan. Badan itu kalau nampak wudu tapi adus junub. Karena pikiran saya, jika saya dalam mandi tidak memenuhi standar ulama, maka akan menjadi sah mergo Allah sing nyucikno. Kalau air itu potensi tidak sah. Misalnya begini, buat fikih-fikih yang ekstrim. Apa teman-teman tak tahu fuad sing rada ekstrim begini. Misalnya kan rata-rata tiang atus itu sing rada amatir kan bar junub. Ya Mas ya, bar junub terus digebir lawan. Nawa itu fardhu husli di rafil hadis akbar itu misalnya lali aku. Nak ruhir sering atus mesti saya apa? Itu niatnya kan. Hampir sing jarang atus berarti ya bojone elek berarti. Kemungkinannya kan loro jarang atus. Bojone elek utawa judul. Malah kemungkinannya itu loro. Nah, biasanya kan terus sabunan, bareng niat sak gegiran terus sabunan. Terus lagi adus, ampun kadang samponan. Itu cara fikih masalah karena syarat banyu mensucikan kudu mutlak. Padahal dengan disamponi berarti banyunya mutaghayyir sudah banyu napa rubah. Sehingga seluruh tubuh kita ini digelontari air yang statusnya sudah tidak tahir mutahhir karena sudah rubah lewat sabun yang menempel di dada, sampo yang menempel di rambut. Mulane nek kowe mesti kepengin samut ma'aleh, tak wari carane. Kados wae kowe nek kepengin tawaf kepengin samut ma'aleh, ya berjarak 1 meter dari Ka'bah. Tapi kowe rasa kecangkeman orang ngetano sing mepet, kowe ora pangeran tekok. Ya mau aja melok-melok ngono wae. Kira kepengin samut ma'aleh carane adus junub. Rasa niat se awak resiki isik sing bekas mani, bekas macam resiki kabeh. Terus gak usah samponan, gak usah sabunan. Nak wis selesai lagi sabunan. Mergo sing iso nyucekno banyu sing ijek urung kecampuran sabun, kecampuran sampo. Mergo nek kecampuran sabun utawa sampo, jenenge banyu wis mutaghayyir. Misalnya kok bantah. Kula samponan Gus tapi bareng resik lagi aku atus niat junub. Potensine bareng kowe kok ambukan jebule murah ijek ana busane. Berarti terbukti mutaghayyir apa banyu mutlak? Mutaghayyir kan resiko kan? Mendingan banyu apa? Banyu ma'umukah lah, banyu bersih diselesaikan sik dari itu lagi tapi samponan posisi anda sudah banyu junub selesai. Nah kepengen saking mujma' alaih. Tapi nak sampean takok, lah kok wis kadung kliru Bu Gus dhisik-dhisik ngono. Pangeran itu luwih apik timbang ahli fikih, wis tak jawab wis ngono ae. Wangel temen. Pangeran luwih apian timbang ahli fikih wis. Wis marem tak sangka. Tapi ojo baleni tetep wae. Nah tetep apa? Napa terangno ojo baleni. Mulane sampai nak ngaji fikih salim aja didusi kan kon nganggo banyu bersih 3 kali. Terakhir lagi dikai banyu sing ana apa niat. Mengko nak pertama ana wangian jenenge banyune wis mutaghayyir. Faham to maksud. Tapi nak kadung ana sing salah didarani rasa. Pangeran niku ora kaya ahli fikih. Luwe apian. Mulane kula sing wong alim nek adus junub ndonga ngono kan kudu mbok tiru. Ya Allah, engkau zat yang mensucikan sehingga saya prosedur fikihnya benar, tawakalnya benar. Akhirnya jadi orang waras ini terus waras maksudnya itu. Jadi paham ya, jadi sampai nak ngaji Quran itu ada ulama. Mereka Quran itu ayatnya macam-macam. Ayat toleransi dia kata, ayat ekstrim dia kata. Ayat la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Tapi ada ayat qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Lah carane piye? Carane konteke dhewe di manane ora seneng farokabatorin, seneng sing wong tapi nek senenge syukur nggih napa sae. Paham ya maksudnya jelas nggih. Innahu hasabna wa ta'ala la yuhibbu ora seneng sapa Allah. Al farihina ing wong sing seneng sing dolim mau seneng sing kebablas ya. Bidzalika kan mengkono-kono nikmat sing ya wau nikmat sing berlebihan terus senengnya seneng apa sombong. Nah lagi maknane kangelan bidalika kelan mengkono-kono sing kasebut mazkur cara sampai diarani kiai napa mazkur. Ngger kangelan rujukno ya mazkur sing kaya mengkono-mengkono matekno wong tenan. Wa tahilan golek sira.
utlub tegese golek sira fima ing dalam perkara kang paring ka ing sira sapa Allah minal mali saking dunya. Kena dikai dunya pengiran golek ana ad-darul akhirata ing omah akhirat. Kena dikai duwe akeh golek akhirat bi antum fiqhu. Gambare arep yen to nafaqana sirahu ing mal fi taatillah ing dalam taat ning Allah. Jadi kena ditakdir dunya akeh di bojo akeh wis niati taat. Kau mau nak bojo akeh papat sitoke anak 10 berarti 40. Berarti kena nambahi mati Nabi 40. Aku nak minggat kabeh sedengan. Nak tepak ya saleh kabeh nak tepak. Minggat kabeh. Ya siji sedengan. Nak minggat wala dadan sitok yo minggat wis macam-macam wis. Wala tan salam aja lali sira tatruk. Tegese aja lali sira nasibaka ing jatah sira menat dunya saking dunya kowe khusula ya aja lali hak untuk napa dunya antak malah ento ngamal sira fiang dalam dunya lil akhirati karena akhirat wa sinan ngaku ana sira anasa manusa linasi mare manusa bisa dapat dengan sedekah kama ahsana kaya oleh ngapi sapa Allah ya kamaring sira saiki kowe sing trimo manusa dikai dhuwit pangeran akeh lha kowe kudu apik mbek wong liya kaya pangeran apik mbek kowe. Tiang alim ya sami, nanti paringi ilmu pangeran akeh, ya dibagi-bagi, aja dibak dhewe. Soal sing diterang ora paham, wis innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis pokoke dikai wis diulang. Wala tafilan aja golek sira tatlub tegese golek sira al fasada ing kerusakan fil ardi ing dalam bumi. Bi amalil ma'asi lan nglakoni pira-pira maksiat. Inna wa ta'ala la yuhibbu rasulun sapa wa ta'ala al-mufsidina ing wong-wong sing gawe kerusakan. Bima anak-anak ukuran makna sahabatnya wa ta'ala yu'akibu nyiksa sapa wa ta'ala hum ing al-mufsidin. Jadi niki setengah-tengah nggih nak dikai Allah sing syukur tapi meskipun semua nggo akhirat hak-hak dunya ku yo dituruti piye-piye dunya ku penting. Kula nate sinau kitab Ihya bab zuhud niku kritike ulama-ulama tentang tiyang zuhud niki ra karuan. Kowe ora usah dadi wong zuhud terus gedeng dhuwit, gedeng mobil, gedeng wong wedok. Alatam iku kabeh donya. Lah nek kowe gedeng donya ora dhuwit tok, masuk oksigen ya donya. Apa nek kowe gedeng donya terus ora tau nganggo banyu, ya banyu rumangsamu gak napa? Donya. Toh kowe butuh banyu kanggo sesuci, kanggo napa salat. Kowe butuh wong wedok, mbok rabi nggo ngate-ngatene umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe butuh dhuwit kanggo kekuatan Islam. Ora usah zuhud, niati wae kabeh iku sesuai perintah Allah Subhanahu wa taala. Artinya nek ditakdir di dhuwit wis niati fillah, nek ditakdir sabar ra di dhuwit ya niati fillah. Kabeh iku kersane Allah. Lah terus lalu kita harus bagaimana ya wahud maqaranakal ilmu. Kamu mengambil sesuai karenah ilmu. Nak ilmu ning ngajak A ya anak B ya B. Ojo terus kowe ekstrem dadi kiai mau syubhat gak duwe dhuwit blas. Barang gak duwe blas bojone terlantar, anake terlantar yo kacau niku yo ajarane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane tetep wala tansa nasibaka napa minat dunya. Yes biasa, yes. Umumnya di dhuwit, kowe di dhuwit. Umumnya wong sithik sampe nyate sate sing dhewe akeh sate aku tak duwe sithik. Pokoke nggo bisa disandingi. Yes biasa mawon. Mergo ngeten lho kula terangno nggih. Nabi Isa niku melarat, Nabi Sulaiman sugih, Nabi Dawud sugih, Nabi Yahya ra duwe bojo, Nabi Sulaiman bojone akeh. Dadi to nabi ku macam-macam. Golek nabi bojone akeh ya ana, ra duwe bojo ya ana, nabi sedengan ya ana, nabi kere ya kata, golek sing gudiken ya wonten Nabi Ayub. Wae lengkap. Toh semua itu sementing saleh, nggih sementing napa? Saleh. Mergo nggih dia pandang ngoten niku pun ora kena diterang. Kesane iki mboten tiyang zuhud berlebihan kok kabeh nang donya iku salah. Sing kedonya nggih berlebihan nanti segala-galanya materi yes. Pokoke bangsa berlebihan itu buruk. Nggih bangsa berlebihan napa? Buruk. Jadi mun wis jelas walatan sanasi baka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Sing penting kuncine sitok wala tabghil fasada fil ardh. Semua itu jangan menjadi kerusakan. Artinya nak kowe sugih melayani wong liya, dolim wong liya lho dadi kerusakan. Kowe milih zuhud nganti anakan kelaparan ya berarti jadi kerusakan. Nah, padahal sementing napa wala tabghil fasada napa fil ardh.
Orang ucap sapa Qarun, innama utituhu ala ilmin indi. Aku di dunia akeh mergo diparingi ilmu. Innama utitu, mesti diparingi ingsun ku ing mal, ayin malah tegese diparingi dunya ala ilmin krana pengetahuan indi ana ing samping ingsun. Aku dunia aku akeh mergo cara berekonomi bener. Fi muqabalatihi tegese ing dalem perbandingan mergo ilmu ku akeh, mulane dunia aku akeh. Wa kana lan ana sapa Qarun a'lama bani Israil, aku paling ngalim-ngalime bani Israil bitoroti kan Taurat. Badha Musa sawise Musa wa Harun lan Harun. Dadi alim-alime wong bani Israil siji Nabi Musa, nomor loro Harun, nomor 3 sinten? Qarun. Yo alime pol, tapi ada kedonyan nggih. Pol. Qala dawu sapa wa ta'ala awalam ya alam. Ana ta ora ngerti sapa Qarun annahu ing satana wa ta'ala qad ahlaka. Iku teman-teman merusak sapa wa ta'ala mingkopli saking sedurunge Qarun minal kuruni saking pira-pira generasi umam iki pira-pira umat man ing wong huwa kang teman asad duwe kuat min hudi timbang Qarun apane kekuatane wa aksaron wa akeh apane jam'an apane dunyane manane ngumpulnone lil mari maring dunya wa wa ta Qarun iku alimun wa wa alimun bidzalik awalam ya alam annallaha qad ahlaka min qablihi. Iki sekretar merujuk wa huwa ni wa alimun bidzalik apa Qarun roh nak wa te Allah bener iki mesti Allah alimun apa bidzalika kelawan iki kabeh wa yuhlika humullah utawa yuhlika lan ngrusak hum ing kabeh sapa Allah taala. Dadi Qarun iki deleng pangeran apa ndekne ora roh mestine ya roh nak Allah iso ngrusak wong alim iso ngrusak sapa wae. Toh walais alulan ora kena dimintai tanggung jawab anjing bin sanging dosa wong akeh sapa al mujrimuna pira-pira wong sing dosa. Ilmu ta'ala krana ilmu Allah taala biha kelawan iki kabeh. Kelawan dunuk fadkhuluna mongko mlebu sapa wong akeh anara ing neraka bila hisabun kelan tanpa proses napa hisab. Dadi wong jelas dadi kula bolak-balik matur wingi nggih. Nek ana ayat Quran sing nerangno wong dihisab berarti umumnya wong ngalami di hisab, tapi kita orang bayangno nak Rasulullah di hisab utawa ora Rasulullah banget salah kaya wong kafir ora usah hisab wong karuan salah. Mulane sebagian ayat terang wong kafir iku sampeyan piye fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wa nah sampeyan ra tak gawe timbangan mergo jelas nerakane. Jadi nak jelas salah ya langsung neraka, jelas bener ya langsung swarga. Lah sampean-sampean iki sing di hisab sawangane ngaji, sesuk kedungan meneh, ngaji meneh. Kalau malaikat sampeyan. Bahwa Islam teng kota niku. Traweh katokan cekak nggawa rukoh. Padahal dawuh Nabi wong sing melangkah mara masjid tiap sak langkah nyeblokno dosane. Wis ceblok terus dosa. Tapi Nabi ngendikan wong wedok sing buka aurat iku dosane. Wah, kan kombinasi. Mara masjid plus buka aurat. Ini malaikat itu cepet-cepetan nulis. Tapi malaikat kan gak mungkin dari orang seminar. Cara sudut pandang anda ini gimana ini? Melihat auratnya dia ahli nar, tapi melihat ke masjidnya ahli jannah. Ini menurut perspektif pandangan anda orang malaikat bungsu apa? Perspektif. Malaikat bukan berbagian kiri, sebagian nulis salah. Bagian kanan pokoknya nulis. Aku nggak mau tahu. Mana kita warai, nak kepengen ngesel sama malaikat. Dia bilang gitu, ini buat lagi riwayat hadis. Waktu kaji Nabi nak muji amal nanti ngendikan ini, amaliku nanti ngeboti malaikat, nanti keselen Allah. Mulai sangking gede ini, amal gini gue wiridan, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, baru at-abal malaikat, ini ngerepot malaikat. Maka ngendikan Nabi subhanallah, walhamdulillah, subhanallah milul mizan, walhamdulillah milul mizan au tamla'u ma bainas sama'i wal ardh. Jadi sakwa atau alhamdulillah sing bae yang itu keseneng tenan wis iso. Jadi mulane lara pangeran lagi seneng mbek wong pas salah iku malaikate diparingi lali. Jadi ya iku malaikat nopo? Lali dhewe pangeran aku nak seneng kawulaku kok pas ngamal lali iku ansaitul hafadzah. Malaikat tak paringi apa? Lali. Mulane kowe ndonga ya Allah malaikat kanan ndak lupa. Malaikat kiri lupa, coba malaikatnya tersinggung malah parah kan.
Jadi manusia itu luar biasa disayang pangeran. Jadi pangeran nak ngersakno wong apik, iku wong elek lah diubah ya dadi apik. Iki disebut liyukaffirallahu anhum aswa alladzi amil. Sebagian ayat luwih ekstrem meneh. Ulaika alladzina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayiatihim. Wong nek ditebir apik iku apike ditampa, eleke di sepuro. Wis kadung nasib apik, apike diangkat, ditulis, nak pas elek di sepuro. Ini sama tak usah pesimis terus kula ngamal kula elek cek kata wis ngerti. Aku nak ana wong tuan kula ngono tak pikir wong sombong. Kaya dekne terkenal apik sehingga untuk jelek harus memberi penjelasan. Paham ya? Suara kula do tamu itu. Kula wis pundi Gus ngamal kula elek ngene-ngene. Kaya elek marang wong roh wae nganti supaya orang lain tahu harus Anda lapor. Wong elek wis mesti wae ora nabi kok elek di lapor. Ini malah sok suci cara kula. Wis dia tahu. Gus kula menungso nggih, apik kula kekuatan, lek kula nggih kathas dongakno kula ndak sepurane pangeran. Ya padha-padha kan malah gampang. Ngono kula ora ngritik kula mbek paham Wahabi kula ora pati cocok. Wong mara kuburane wali kok diarani njaluk wali niku ora pati cocok. Wis sekali-kali ngrekam. Wong mara kuburane wali ora sopan kabeh, ora mungkin. Dadekno wali iku sesembahan. Mau nak ngomong ngene, misalnya rugen aku mati sih, mesti nak bilang, ya Allah guru saya ini jika baik, ingkana musian fazid fisan. Insya Allah wa ingkana musian fata jawaban, jika dia jelek maka ampuni. Lu tak enak guru itu, berarti dia ngeper kan? Ya Allah jika dia baik ampuni, jika dia jelek maafkan. Berarti kan gak yakin nak apik tenan. Bagaimana mungkin orang seperti ini mendewa-dewakan mayit wong dekne ndongane wae bubar. Nah ya kowe sowan wali-wali ngono ya Allah. Semoga wali-wali ini Engkau angkat di surga dan semua kesalahan yang Engkau ampuni. Lah mulane masih ndongakno mayit yo aturane. Ndongakno mayit itu sunat tentu kecuali ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kok ngono ning Nabi murtad ngawur Nabi jebuk diwano. Misalnya ke soal Nabi, ini kan mayit, ingkana mustahil yo kafir keblok-keblok. Mulane kabeh ana aturane, mulane ketika Imam Ghazali, kamu jangan tertipu umumatul Quran. Faqad kana fiha qasaisu khasahal ulama. Setiap umumatul Quran pasti ada taksisnya dan yang tahu itu para ulama. Misalnya Quran cerita wong kabeh dihisab, tentu kita tahu tidak termasuk Rasulullah, tidak termasuk para nabi. Kita tahu mayit semua kita doakan, tentu selain Rasulullah. Rasulullah kita wacana sholawat. Misalnya ke soal Nabi, Allahumma sholli alaika ya Rasulullah, qad adaital amanah wa nasohtal ummah. Itu kan ada doanya, engkau sudah menyampaikan risalah, wa balaghtal amanah wa adaitar risalah wa nasohtalil ummah. Fajazakallahu anil muslimina khairan katsira. Jazallahu angka Muhammadan ma huwa ahlihi. Sedungane ngono ora kok ingkana musliman. Oh sabet malaikat tenan. Boleh mikir, sebenarnya orang saya gak tahu Quran jelas paham ini ngaji ini kurang tahun. Langsung anak iki butuh kiai ra kecangkeman ke Islam debutan fatwa kok. Wong turane podo kabeh, dadi wong kudu roh konteke. Makanya ini ada cerita fayadkhulunan nar bila napa bisa. Ya mau sing jelas api langsung swarga, jelas elek langsung. Lah sing nyatang-nyatang ngeten iki. Faham ditim? Mbak ngaji Jalalain ape niat ini dari bojo ngaji ini elek. Ngaji Jalalain ape niat bola hiburan elek terus ditumbang. Mbok kitab ape tapi bobo paham elek. Tapi terus ibu-ibu ni orang apa? Orang mata sahabat kaumin fawan apa? Yang soleh do kitab ibu-ibu niru, orang soleh apa? Tapi nak modus, ini kok malaikat itu nyapeti. Kita pura-pura alim itu kan bagus. Mereka manta sahabat kaumin fawan niru orang soleh kan baik. Tapi nak modus, yang kok takut malaikat. Ini modus loh. Mencari bapak kalau itu nak ngelepas jenazah udah tahu nangis ditakoi begini jadi ngelepas jenazah udah tahu nangis aku nak nangis mari darahnya Arab-Arab sama ni akar celeng gue dari bapak
Mergo nak mayite sugih terus kowe oleh melepas ben nangis sawung tambah lho yakin ta. Mangko kok tenanan oleh no. Cara anake kan lagi tenanan. Ya tapi kok kowe ora iso nangis mayit kok ora. Nangis dengan ae. Nek ikhlas kok ono nangis, nek ikhlas nek ora ya biasa. Pun dia menjemput mati mesti saene. Pun mboten saged nakal berarti mesti saene. Paham ya terus ngaji Quran niku mulane kula niku cek ada cita-cita nggih. Kula cek ada cita-cita mulang ulumul Quran nggih. Terus kula gitu saya mucal teng sarang, teng kajen, terus kula beberapa pondok besar nggih kadang ngaturi kula mulang ulumul Quran. Termasuk sering kula ulangno teng Itqan kitab bab babun fi muhimil ikhtilaf. Bab ing kulire ayat Quran benten dia wau misalnya ana ayat kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrahu kan seneng. Terus ada ayat sawangane la tafrah innallaha la yuhibbul farihin. Ini penjelasan. Nggih, ada yang seneng, ada yang enggak. Misalnya masalah fikih. Orang yang ditinggal mati suaminya iddah berapa? 4 bulan 10 hari. Tentu dalam konteks yang tidak hamil. Tapi kalau hamil iddahnya melahirkan. Nah, itu kan konteksnya beda-beda. Sama orang dicerai iddahnya salah satu kuruk 3 masa suci. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Tapi kalau salah satu kuruk 3 kali masa suci lah. Tapi nak wong wis Asia wis apa monopos loh yang sudah tidak haid iddahnya 3 bulan. Kemudian pengiran wala iya isna minal mahidi min nisaikum inil tabtum fa'iddatuhunna salah satu asyuri wala ilam yahidin. Nah terus gue memperkembangkan atau surat Al-Baqarah iddahnya 4 bulan 10 hari tapi di surat Tolak iddahnya melahirkan. Ini gimana kok beda-beda, gimana tekan orang, gimana berhamil. Nah itu memang konteksnya beda-beda. Perempuan yang masih aktif haid dan ditalak iddahnya 3 kali masa suci disebut salah satu nama huruf. Tapi kalau dia hamil iddahnya melahirkan. Terus orang yang janda itu ada 2, ada janda ditalak, ada janda karena dicerai. Itu iddahnya juga kontennya beda-beda. Faham teman-teman? Bangun kan ada dia ngalim itu suwi tenang. Ya mondok sing suwi, sing maune sing suwi terus aja seneng duit. Sebar wong alim seneng duit mesti gobloke tak jamin. Kalau ada kanca alim kula sakniki kuwat bagus. Jog sering di kayak duit yang itu kuwat. Padahal dia ngalim ndek ndek kula. Sakniki sering ngaji kula. Lah kula saiki ngaji kula cuk. Mergo dene seneng jaket. Sakniki geter kadang goblok. Seneng duit mari goblok jare dene. Orang pulau semua ngomong, dia ngaku paling goblok. Cuma tak goblok itu harus lari, hukum apa lari? Parah ya. Lah ya ayatnya kayak ngoten ya wonten wal mutallaqatu ya tarabbasna bi anfusihinna apa salah satu guru. Tapi wonten nak konteke hamil ya tetap baulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamla. Nah salah satu guru iya kalau masih haid, kalau sudah monopos sudah Aisyah iddahnya 3 bulan. Ya foto-foto ayat Quran itu ya juga muhimin ikhtilaf. Jadi muhimin ikhtilaf itu bisa di ilmu tasawuf, di ilmu fikih, di ilmu tarikh. Misalnya begini, Nabi Nuh umurnya berapa? Siapa yang KTP Nabi Nuh? Nabi Nuh itu umurnya kila itu 1.700, wakila 1.300. Tapi di Quran diterangkan fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Yaitu 1000 tahun kecuali iku umur dakwah. Jadi Nabi Nuh nyai iku 950 tahun. Tapi nak umure sekitar 1300 kila 1700. Misalnya kayak saya, kula sakniki umure sekitar 45 atau 46. Kula nyai nembe semenjak bapak wafat. Jadi umurku sakmono nyai lagi 11 tahun. Berarti kurang pinten nak 950. Nah, anak umur sakmono kaya mati Dimas Kanjeng. Sing jaga kuda itu ana wong welek tuwek jare umure 600 tahun digolekno wong. Lho kok ana wong angel lho guru. Dadi penjaga kuda itu Mas ya. Wong iku welek tuwek kemudian dipacaki rata wadus. Ini orang sudah umurnya jare 300 tahun. Wah matekno wong tenan. Mudun kok nganti ngono. Sing kebangetan sing bodho. Lho nek sing bodho iki cerdas aja kula wong sing bodho niku cerdas.
Sing kebangetan iso dibodohi. Tapi cerdas ora kok berarti halal ya haram bodoh ora. Jadi paham ya terus ngaji Quran iki angel tenan. Dadi nek ana cerita Nabi Nuh umure 950 tahun iku umur dakwahe, paham ya? Paham ya? Mulane ke fala tisafihim beliau mendakwai kaumnya itu khidmah 950 tahun. Quran ada istilah fala tisafihim alfasanatin illa khamsina amma. Iku menang 1000 kecuali seket. Maknane bener? Bener? 950 tahun. Kados Nabi Muhammad misalnya. Rata-rata ulama darani umure 23, tapi Ibnu Abbas darani mau 23 tahun. Keyakinan kula wis 23 tahun, mboten 23. Sing ngitung 23 iku diitung ngarep, diitung guri, terus ditambahno dadi 23. Nek mbok hitung tenan mung sekitar 23. Mergo niku teng riwayat Bukhari niku dapat darani umur Nabi ku 23. Sampe saiki tak bedheki. Rumakno tenan ben sampean roh. Sing kula alami, anak kula Hasan niku lahir iku 6 Desember 2006. Bar Januari 2007 jare wong liya. Lahir tahun pinten? 2006. Rampun setahun baru. Enggak, ini cerita guyon saja. Anak kula niku jelas kula eling anak kula lahir Desember tanggal 6 2006. Terus bareng Januari 2007 misalnya terus ana wong takok, Rohin misalnya takok. Gus Hasan lahirnya kira 2006 kan. Saya kira 2007 lah setahun bener. Nak Januari tanggal 6 berarti lagi saulan kan? Iya dah. Iya bener. Ya lagi saulan, cuma nak boleh hitung 2006 2007 jari wis non keluar yang di konten yang pondok nakal era karon keluar baru turu setahun gak kok iso mereka jam 11 penyidiknya turu tangi jam 4 wis ganti tahun jadi turu apa? Setahun bahwa orang itu mikir saya ini kajian Nabi misalnya lahirnya Rabiul Awal tanggal 12 itu wae surah Tatar mulut. Oke, di tahun pertama Nabi ikut tahun kelahirannya berarti 12 dikurangi 3 bro 9 bulan wajar itu. Tapi wafatnya Nabi misalnya juga ulang Rabiul Awal berarti melok tahunnya lagi surah Safar mulut lagi melok tolong ulang dianggap setahun. Mulanya ada temuni 63 ada temuni 60 karek dihitung ngarep apa guru apa dihitung mana kok orang roh laki-laki takon ini khilaf iya ada sumberan ini sudah ada sumberan ini satu blok khilafin nanti faham gak itu mana kalau nak ngitung anak kula misalnya saat ini tahun 2017 nak ngitung ya 2007 2000 perkara aku roh lahirnya Desember tapi saya itu wali anak bocah lahirnya itu 2006 Januari Desember itu telah bagus setahun dia betul Desember itu setahun anak kula lahir Desember lahirnya anak bro 2006 bos anakku 2006 masa umur sabur dia anakku setahun anakku lagi ronggino paham tak? Lalu mulai ngaji urip ngaji ben roh duduk perkara ini nak ngaji nganggo ilmu cuman bolak barokah ya kau paham-paham lah tentang kok nanti ngaji itu kau jemur-jemur mangkal kurang karuan ngaji sergap tak tahu tak paham bener dari apa barokah itu nang kiai ini nerangno tenanan sebelum menggolek barokah wah sebanyak uang tenan wah apa ngaji waktu gurunya di Fatihai sebelum pas wayang ngaji gak dirungokno perkara ada golek apa ngaji golek ilmu anak-anak nah anak ibu ilmu barokah golek barokah awak nak ngaji ini golek barokah nah aku untuk ilmu otomatis barokah mana-mana dia ingin ilmu mulanya nak ada khilaf nih hadis masalah hitungan itu ngoten niku ya misalnya kau ngeten ya tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20 enggak kena jawab ya tahun 2001 itu abad 21 apa abad 20 pasti semua orang sepakat abad 21 karena angka 1 di situ adalah bagian 100 tahun dari abad 21 padahal lagi ngakoni tahun korang dilokno 2000 ya dilokno abad itu 20 mawon
Paham? Pilih angka 1 ini bagian dari 2 abad itu 21. Lawan itu gak nyatan, golokno ning ndi. Lah matematika itu seperti itu. Dalam konteks mulanya Ibnu Abbas darani Nabi nak umur penuh itu 60 tahun, tapi hakikate itu 63 itu dihitung tahun nih, nak dihitung jumlah hari nih itu kira-kira bener 60. Mereka sakit sama itu kan. Nabi haji wada itu besar surah Safar, terus kondur sekitar 80 hari berapa, terus wafat. Itu ada yang hitung ya kira-kira bulan Rabiul Awal juga. Berarti Rabiul Awal akhirnya melok sangulan, 4 hari wafatnya melok tahun itu hanya 3 bulan kan surah Safar. Nah, akhirnya mestinya kan nggak perlu dihitung dari 12 mau melok telu kan kudunya nggak dihitung karena orang langkai 50%. Ya, tapi yang belum mikir ngono sapa? Gitu masuk bola langsung jelas belum mikir. Gara-gara wah Ibnu Abbas darani umur beliau itu 60. Tapi kadang beliau Ibnu Abbas ya darani 63. Lalu jari sarah-sarah nak darani 63 berdasar hitungan tahun, nak 60 berdasar real hitungan. Paham ya? Nah, sama nak ono wong lahir 2006 Januari, anak 2006 Desember, jari barian, bodoh-bodoh lahir 2006. Mesti tahu semua ayu, seduntu, mesti tahu ijek berantan. Ini betul. Sing lahir Januari pas Desember kan wis melayu. Sing lahir Desember tanggal 6 cek berantan, kadang cek mimi cek. Padahal lahir sama-sama 2006 misalnya. Nah itu pentingnya ngaji ya. Dan itu mengenai pengenalan ngendikan wala bisu fi kahfihim salah samiatin sinina terus wasdadu tis'a. Jadi itu ashabul kahfi itu tengguwa bener 300 tahun. Terus wasdadu tis'a ada versi yang menghitung bener 309. Perkara ini nopo sampai saya hitung 300 tahun itu tahun Samsiah, sing saiki disebut tahun apa? Masehiyah. Tapi kalau dihitung tahun Hijriah atau Komariah bener 309. Karena setiap 100 tahun itu tahun Hijriah melebihi pinten 3 tahun. Paham ya? Nggih to, sampeyan itu enggak setiap tahun kan tahun Hijriah nyalip 10 hari ya. 10 hari pinten? 10 hari 21 jam. Tiap satu apa? Tahun. Mulanya akhir tanggalan Hijriah bareng Samsiah mesti kok keselip Komariah. Kalau saya ini kan mulai keselip sedino kan. Kemarin kan tanggalnya sama, sekarang kan keselip 1 hari. Disik mboten lah, disik Hijriah. Mergo Hijriah itu kan iso 29 maksimal 30. Samsiah ndablek iso 30, iso 31 kan gampang keselip. Lah iya Samsiah itu kan iso 31 Hijriah misalnya pas 29 wis keselip rombino aku sebar lampu kowe jek ngenteni rombino kan. Lah yang mulane Quran detail sampai ngono. Ashabul kahfi itu mandek 300 tahun. Utawa versi liya darani 309. Maksudnya versi dia itu dihitung koma iya, nah dihitung Samsiah 300. Mergo per 100 tahun keselip 3 tahun. Berarti nak 300 tahun 9 tahun. Mengenai wasdatu tis'a. Faham? Setelah paham ya ngaji nas pokoknya ngono ben wong tau maca Quran ra mbok maknani terus suwe terus kasih atuh opo. Saatnya surat Yasin dianggap pengantar kematian. Pokoknya Quran saat itu kan Yasin Waqiah. Nggak orang mati-mati wacana apa Yasin ben cepet apa mati. Padahal artinya surat Yasin luar biasa. Yasin wal Qur'anil Hakim, demi Quran sing bijak. Sebab bijak ora gebet ya bawa sementing bareng wong mati manggung pertama Yasin. Umpama kalau sudah di surat Yasin mantau tenan piye. Ya memang di antara hikmah surat itu ya kadang kena nggo donga, tapi itu di antara sekian hikmah surat. Tapi Quran diturunno di nomor 1 lihat baru napa ayat. Ben ayate wangen-angen. Misalnya di surat Yasin ono ayat misalnya napa
Sebenarnya awalnya salladzi khalaqas samawati wal arda fi qadirin sak teruse niku napa Allah iku sing gawe langit bumi. Mestine nek kuwasa gawe langit bumi ya kuwasa ndadekno wong mati dadi napa urip. Ora artine iku dadi bukti kekuasaane Allah. Tapi sakniki mboten wis. Waqiah kasihate apa, tabarok kasihate apa ya Allah. Yo oleh iku artine ora haram. Tapi sesuk nak kena meneng dadi profesi. Jadi ora dadi kiai dadi dukun terus ora dadi kiai dadi napa? Dukun. Fa kharaja mongko metu sapa koron ai koron tekse koron ala kaum ing atase kaum koron fi zinatihi ing dalem kebesarane koron. Ai bi adai tekse lan pira-pira pengikute koron al kafirina kang akeh. Rubanan hawe berkendara kabeh. Mutahallina tur berhias kabeh bimala bisidhabi kelawan pakaian-pakaian kang penuh mase wal hariri lan sutrane. Ala khuyulan ing atase pira-pira jaran riyen wa biwale lan pira-pira kewan biwon. Kipun nak manani bro gedhe bromo pokoke biwon iku sontekan jaran ambek napa khimar nggih. Kalau khimar dipajangno jaran iku anake jenenge biwon. Mutahaliyatin ingkang berhias kabeh. Kala ngucap sapa ladina wong akeh yuriduna kang ngarepno sapa ladina al hayatad dunya ing penguripan dunya. Litambi krana ngelingno ngucape ngene la ta'ala ya ini kala ladina yuriduna hayatad dunya ya la ta'ala. Ya aku ditambah, yo aneh, ya kok ditambah. Ya yo huruf ini tak usah ya. Ini ditambah sendiri. Semboy maksudnya aneh-aneh ya kok huruf tambah. Semboy kono sanut ini tambah kula ngelingno. Ya le talana he menawa kita mistama utias padane apa sing diparingi sapa koron fid dunya ing dalam dunia. Samane pas koron liwat dengan kebesaran ngomong sing kedunya muni berharap ingin kayak napa koron. Inna usatamne koron badu hati nekteni di bagian nasibin diksi bagian azimin kang gede. Tegese wafun kang sempurna fian dalam dunia bagiane koron dunia wa qala lan ngucap lagu maring wong akeh sapa alladzina wong akeh itu kang den paringi sapa ladina al ilma ilmu bima lan perkara wa ada kang jenjeni sapa Allah fil akhirat ing dalam akhirat dawe ngeten wa ilakum sawabu wahi khairul liman amana wa amila sholihah cek celakane kuwi nyidolakno wong di dhuwit sing berpakaian mewah kuwi nyidolakno wong saleh. Itu jadi wong soleh riyen niku alladzina utul ilma sinapa komentar wa ilakum sawabu wa khairul liman amana napa wa amila sholihah. Mane kan arep presiden cek roh menteri liwat dikawal apa kowe kudune luwih bangga mek sujud mau aku alhamdulillah mau bar salat subuh sujud iku sak dhuwure dunya sak isi mergo sujud iso nyelametno kowe saka neraka. Tapi nek dunya ora mesti iso nyelametno kowe saking napa neraka alhamdulillah. Mana kalau suwon ya sing ngaji kula sedanten wis pokoke kowe yakin nikmat sejati iku sujud. Kula sing kecelok ngalim nyeten di santri kathah mboten nate kula nganggep santri kathah niku nikmat. Tetep sing paling kula yakini nikmat itu sujud kula. Lan kula anggere bar salat wis suwene pol mergo badhe sujud. Pun pol seneng. Sampeyan kudu ngoten dilatih. Soal mulang ya yakin ana ganjaran mulang, tapi piye-piye ana gayane. Mulang dinteni wong akeh kadang ana sing ujug barang. Kita ora rawan ujug. Tapi nak sujud tapi ujub apa wis tunduk tenan mbek napa? Tunduk tenan mbek sinten? Allah. Mulane sampean ku latih nikmat terbesar dalam hidup kita adalah apa? Sujud. Kudu yakin yakin. Kula sering ngandani anak kula. Meskipun bapak kiai, kamu harus bangga dengan sujud. Pengaruh itu tidak ada gunanya di depan Tuhan. Misalnya sampean aku ditakdir mlebu neraka, masa Mustafa rukun iso demo? Kan ora iso, mlebu neraka tetep ora iso, tetep sing nyelametno kita namung sujud sing tenanan temeran termasuk sujud tunduk ning aturane Allah Subhanahu wa taala. Ora kok sujud pas salat tok juga tunduk ning aturane Allah. Mulane wonten sahabat ndherekno Nabi nulami sekali terus minta saking sungkane Nabi Gus Widi dicandalem Nabi ngendikan ngeten, "Hei fulan, kamu minta apa sama saya?" Terus dia bilang, "Ya Rasulullah, saya kasih waktu sehari untuk berpikir saya minta apa." Barang kang sedina takok ini Nabi, "Kowe njok apa, Cung?" "Kula nyuwun mlebu swarga bareng jenengan." "Kowe diwarai wong tak karepen dhewe," jare Nabi. "Karep kula piyambak." "Tak pikir kowe njok dhuwit ta donya?" "Mboten, donya niku entek." "Nek entek nggih entek." Padha-padha jenengan dongane mandi kula suwun, kula ngancani jenengan ning swarga. Tapi apa jawabannya Nabi? Unik jawabannya Nabi.
fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Sampeyan delok teng Sahih Muslim. Kula cek apal ta iki. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya wis nek aku tulung yo kowe sujudem sing akeh. Rasulullah sing afdhalul khalqi sing dunane mesti mustajab wae untuk menyelamatkan cah daleme butuh bantuan cung kowe nak kepengin swarga mbek aku fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Mulai setelah kita punya nikmat sujud itu seneng. Lha kula niku keren lho, kula mboten sombong. Kula sering bar salat subuh nak lagi di duwe anak kula rajak ning pasar. Wis kejuk jajan apa tak turuti. Kadang idane bojo kula. Tak takut. Syukuran apa? Syukuran gek mau bar salat sujud kan. Yo pancen ora alim wae. Ora alim mergo ora alim. Kamane syukuran bar salat subuh. Lha syukuran bar PNS, bar opo kok jelas kabeh. Pemenang santri itu ulang tahun barang malas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tua ala ada ulang tahun santri gitu. Ulang tahun piye? Malah didongakno panjang umur. Angger ulang tahun maknane umure kurang. Mergo nek misale suwidak iki wis 17 berarti kalong 17. Kok malah diulang tahun iki umure mesti kurangi. Aneh-aneh. Mereka tak tahu saiki umure Mustofa itu tambah apa kurang? Misalnya jatah itu tidak, saya sekarang berapa? Jadi lebih sudah. Satu. Bila satu sudah. Milihan orang pengaruh. Jawab orang pengaruh. Misalnya dia jawab tidak, itu sesuai catatan. Dia jawab satu sih. Ada mau khusus ngel-ngel wong. Nah tak kok mau jawab. Jawabannya orang pengaruh dengan keputusannya Allah. Nah, kulon sering yakin kulon benar. Syukur aku mau bersolat subuh. Ya begini jangan sholat subuh. Tapi luar biasa iso sholat kayak apa kalau kita ditegur tidak sholat. Itu bayangno la ilaha illallah ngoten. Wong teng kafir 70 tahun. Terus ngapatno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dadi mukmin ta ora? Dosa kafir 70 tahun di sepuro mergo kalimat la ilaha illallah. Kita tiap hari ngapatno la ilaha illallah kayak apa hebatnya kita? Gak usah kafir pisan. Wes ra usah kafir kita ngafalno napa? Kayak apa nikmatnya? Wes kali-kali kena marung ning tongseng, ta marung ning pizza, sanggep ae syukuran bar sujud, syukuran. Susah ya apa dadi wong bener. Bersyukuran ke ulang tahun, gaji naik. Bojo anyar. Oh, dijak bener. Saking kulinane aku ora sesuk bojoku ngerti, jeneng ngaluman. Aneh-aneh kok ngono. Bapak sering sudah Pak Fakir miskin tak niati. Ya Allah ini sekseni kula syukur kula bar salat zuhur. Kondang tenan Gusti kula wong kok ditakdir salat zuhur. Salatih terus susu ora waras. Muga sujud Rasulullah piyambak ana candhaleng nyuwun murafaqata fil jannah. Jawab Nabi fa inni ala nafsika bikasratis sujud. Aku tolong coba kowe sujudem sing akeh. Lah sedina ping pira kowe sujud? Kan lagi. Salat itu 17 rakaat. Enggak salat minggu sing fardhu 17 rakaat berarti terjadi pinten? 34 sujud. Iku nek kowe gak masbuk, nek masbuk iso luwih akeh. Mergo masbuk yo ana imam sujud ujug-ujug melok sujud. Bar iku ditambahi ora diitung. Wah, tambah akeh sujud. Mulane kula sering salat karek. Aku iku sing galak salat kok sering karek wae ora alasane terus sujud. Wes kadung alim tetep wae ada alasan niku ora. Ya tambah masbuk kan sujudnya tambah. Oke, mergo ora diitung kan. Yo. Tapi aja tiru. Niru nang ora puji wae ora orisinil ngono. Paham ya terus sing syukur ya. Kita ini suwe-suwe katut wong barat, nyukuri ulang tahun, nyukuri perkawinan, nyukuri semacam-macam. Wis kali-kali ku Islami sithik, syukuran mergo bar sujud. Susah ya apa sih? Bahkan ya tambah ini, kapan-kapan pengen beli wedhus ngundang aku. Gus teng dalem kula, beli wedhus, syukuran Gus. Bar apa? Sujud. Takkan utangan ora. Nah, ora utangan itu teko. Duit jatah bojo ora. Dilatih ya, suara itu dilatih. Mulane teng Quran wonten ayat balillah fa'bud wa kum minasyakirin.
Jadi di antara Quran sing kula figura teng kantor kula teng omah niku ayat balillah fa'bud wa kum minas syakirin. Kowe nek wis berhasil nyembah pangeran wa kun lan ana sira minas syakirin. Dadi mulane nek bar salat sekali-kali jakno anak niati syukuran bar salat. Kowe ora kudu terus sekali-kali deh. Sekali-kali seminggu pisan, 2 minggu pisan, aja sak umur. Pisan itu sekali toh, sekali-kali, sekali-kali toh. Jenis sekali toh, ora toh. Sekali-kali. Kula niku mulane syukur tenan nggih. Dadi wong waras niku kula syukur tenan. Mun kula fatwa tenan nggih, mun kula suwun sanget sujud itu anggap peristiwa terbaik Anda dalam hidup ini. Mergo yen tiang niku nak sowan pangeran, pangeran mau ngecek sitok tok. Pas teng ora-ora maksar dikon sujud. Ayo mutofa sujud, ruhin sujud. Nak pengen dunia tahu sujud ikhlas senajan pisan saged sujud. Tapi nak sak urip-uripe ora tau sujud, kepengin sujud gegere dadi sitok koyok kayu, pas tapi sujud jungkel. Terus itu dadi neraka. Iku sing disebut ayat khasyiatan absaruhum tarhaquhum zillah wa qad ta'awna ila sujudi. Mereka pernah diundang sujud, tapi nanti nak pancen wong elek itu disebut fala yastatiun. Sebagian ayat disebut ketika diminta sujud wahum salimun. Artinya ketika di dunia sehat disuruh sujud gak mau sujud, sok kan pas dites pangeran fala yastatiun, disuruh sujud gak mampu. Pas koyok babak ngoten, pas sujud kejungkel. Jadi sok kan awak dhewe dites ning ngarepe pangeran. Hak sujud. Lalu kula berkali-kali sholat. Kula boten sombong, kula nate sholat ngapalno Quran senajan pisan nate. Mbok syukuran mergi kula niku saged sujud. Paling ndak sampeyan dites pangeran wis tau latihan. Ya wis tak syukuri tenan, wis sujud tak syukuri. Apa meneh ke gelem makmum. Paling gak ngilangi sombong. Misale wong alim misale kudu mbok ngarep. Anak kiai kudu mbok ngarep. Kula sholat ben nate makmum Mustofa, tawadhu pol. Masa jane aturan kan tau lah Mustafa nyimami kula. Syarat imam kudu paling alim, paling fikih, paling macam-macam. Tapi nak kepengin tawadhu gangsal mawon. Mergo Nabi kalau ngendikan itu berkali-kali mesti 2. Dalam konteks itu 2. Tak contohna misalnya ngeten niku ana tenan nggih. Ini yang masih mati fi muhimin ikhtilaf. Zahir hadis beda tapi hakikatnya tidak beda. Nabi itu kalau ngendikan itu ada standar ideal. Misalnya begini, Nabi ngendikan ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu bil qira'ati sawa fa afqahuhum fa in kanu bil fiqhi sawa fa asamuhum. Harusnya yang jadi imam adalah yang paling ahli fikih. Kalau dalam fikih sama yang paling bacaannya baik. Atau dibalik, yang paling ahli imami adalah yang bacaannya paling baik. Kalau bacaannya sama-sama baik, yang paling ahli fikih. Karena fikih ini penting untuk menentukan batal dan tidak batal. Jika semuanya sama, yang paling tua. Jika yang paling tua sama yang paling dulu hijrahnya, oke, itu standar ideal. Jadi nabi imam itu diseleksi. Mustafa hafal Quran ora mundur. Nggak hafal Quran iso fikih ora mundur. Nggak terus ketika sama yang paling tua. Saya mati lah kemana terus kan mami. Yang paling tua berarti yang paling mati. Itu yang ngendikane Nabi, tapi Nabi juga pernah ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kowe ora usah kakan milih imam, angger imam maca syahadat wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Kadang ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Kowe oleh makmum si imam fasik kok saleh, asal tak salat wa apik. Mulane wong alim-alim ora fanatik. Nek mate pas riyen zaman tesih melarat lebis. Delalah kaya azan itu pas kok dadi pedalaman, mandek lho. Padahal lebih lho lombal. Mandek Jumatan itu makmume 16 borong pulang. Imam maca ora karu-karuan. Gak ngerti makmume biasa khataman muhadzab diunani. Aduh, mantek nopo. Wah, kecelanaane makmum. Lha santri kula kalih kan. Bareng Gus mboten ada niku Jumatan kok tiyang 16 gak usah. Ben salah pangeran sing ngesahno. Nah cara fikih ora sah ora papan pula. Tapi pangeran kok mentolo ora ngesahno. Wong pedalaman ngene. Wong kono tak takoki mbah sing salat pinten mriki ngene iki tok. Kadang yo mboten datang 10 ning pun kathah 16 udah resep. Wah, wae ada umur. Makanya cara madzhab Syafi'i harus salat zuhur. Tapi masalahnya di lapangan tidak bisa. Kalau nggak ada santri yang di pedalaman Kalimantan, kalau nanti cerita tentang mereka
itu nak cara mazhab Syafi'i kalau tidak penduduk itu tidak perlu sholat Jumatan tapi sholat nopo duhur. Masyarakatnya tidak mau uang Jumat kok duhuran. Sedangkan dan ini intikal mazhab Hambali atau Maliki nak Jumatan ora kudu wong pinten 40. Mergo Jumatan saka kata jamaah jam'an maknane kelompok. Abu Hanifah milih rolas, ana sing milih 20. Lah Imam Syafi'i kebetulan milih 40. Sing penting aja wong loro, nak loro tasmiyah. Faham ya? Sampai pesan di kalmadha mereka kena ada duhur kok ya gremeng kesel-kesel ada barang ya kok orang usah gremeng semuanya apa sah ya gak terlalu tapi cara ilmu kita tendarani untuk sah kudu wong 40 melane ana sah mujma'aleh ana sah menurut sebagian ulama ada terus wae tawaf teng pinggire Ka'bah nek aku pengen sah mujma'aleh sing kacek 1 meter. Nah sing pinggire Ka'bah kula yakin mesti sah. Bebe pangeran Rahman Rahim. Tapi nak wis bareng ngaji aja baleni. Kaya wong atuh juluk wae. Rata-rata berniat sak kebiuran langsung sabunan tam. Wong baru itu gerojak-gerojak. Berarti banyu yang di tubuh Anda statusnya wis mutawai. Ya. Ya kira-kira ya pantese masalah. Tapi kok aja yakin pangeran Rahman iso wae dianggap sah. Setidaknya atas nama gue wong ora roh. Setidaknya atas nama gue wong. Lah cara fikih masalah wong banyu yang menghinggapi tubuh Anda yang mengalir semuanya berstatus mutawai. Engko sampo wae, sabun wae coba geburi. Kadang gue protes. Gus tapi kan wis nganti resik. Saiki cek ae bareng resik kowe andukan geburi sirahmu cek nopo murah. Berarti mau cek mutawai ta ora? Wong terbukti berandukan wis nopo murah. Tapi ini rasa kok suci, kalau lah ngertakoki ngono semoga-moga pangeran ngesahno. Tapi cara fikih kok rasa lha ya ahli fikih ora pangeran. Ya sokoe ilmu ya ben ilmu, rahmane Allah ya ben rahmane. Dibalik kok ngono. Kowe nek pengen mangan di dhuwit ya kerja. Ya apik cara ilmu, syaratnya di dhuwit kerja. Tapi kok muni ngene, wong ora kerja ora di dhuwit, wong rahmat wae ora kerja di dhuwit aneh-aneh. Wis kebun. Nek pangeran ngersane ya akeh ora kerja dhuwit. Dhuwit seneng kok batasi pangeran. Paham ya? Kadang kita ini berlebihan dalam berfikih itu berlebihan sampai membatasi hak rahmatin Allah ora oleh ngoten. Wis kita ngalim takoki salat sing sah ku piye sing madhep ngulon sing takbir ngene-ngene syarat itu maknina ngene-ngene. Nek ana wong awam ku salat itu piye? Ya aturane ra ngono tapi rahmatin Allah jembar. Susah apa sing nyifati Allah rahmatin Allah jembar. Weneleng-eleng kula ijazah iki mulai sesuk nate sedekah minimal 10.000 niati syukuran ditakdir napa sujud mun nglakoni ilmu pisan-pisan tak lakoni piye-piye ngendikane Allah taala balillah fa'bud wa kum minasyakirin kena isbar nyembah Allah wa kum minasyakirin wa kum man ana sira ku minasyakirin wong sing syukur. Lah terutama sujude mergo sing disebut Quran itu salat itu apa? Salat itu warka'is sujud. Mengenai ini Quran sing akeh fasjudu lillahi wa'budu wasjud waqtari. Jadi Allah nak istilahna salat nopo wasjud waqtari. Kuwi lan sujud sira waqtari lan marko ning pangeran sira. Artinya setiap kita sujud posisi kita sangat dekat dengan Allah. Ngene sing syukur. Jadi sekali-kali anak ambo ulang tahun mewah, kue resepsi mewah, kue mantu mewah. Wae syukuran sujud gak tahu blas. Ki nak takoki pangeran menjawabnya kuwi piye? Ngan kula niku isin mboten nuruti jenengan. Resepsi gede walimah tasmiyah gede apa gede pas sujud tahu syukuran pisan ora tahu. Terus kok nak takoki pangeran jawabmu piye? Tapi kula yakin pangeran ora kaya aku lu apik. Insyaallah ora disoal. Tapi perkarane dimaklumi mergo bodoh. Lha sok amen disepuro perkara. Mbok sekali-kali pun kula suwun tenan, namanya aku tenan murid kula, ngaku ngaji kula sekali-kali syukur. Fa'in ala nafsika bikasrati sujud. Nek wis sujud sing syukur. Mane wonten wali kula nate diceritani bapak. Qur'ah ana wali kok salat 1000 rakaat nggih ngertos. Ceritane piye? Ceritane ngoten niku. Sayyid Ali Zainal Abidin salate mau 2 rakaat. Mau 2 rakaat ngaten. Putune Nabi paling terkenal kajian salat enten Sayyid
Ali Zainal Abidin. Kula gadah kitab kathah, maksudnya kitab sing nerangno biografi beliau kula gadah kathah. Itu kan Sayyid paling terkenal, putrane Sayyid Husain. Setelah sholat 2 rakaat, dia itu senangnya bukan main. Ya Allah, engkau beri saya sholat 2 rakaat. Saya syukuri lagi dengan mensolati 2 rakaat. Jadi sholat 2 rakaat, mensyukuri sholat. Akhirnya sholat pada. Barang kan sholat, ya Allah, kalau syukur tak mensyukuri sholat. Sholat mana? Iku gak terasa nanti jadi sewu. Lalu terawih 2 rakaat, kira-kira kayak itu. Iku wong takwa tau ora. Tapi kowe rasa Ali Zainal Abidin yo pantes wae ora putune Nabi biru. Lha kula bolak-balik dadi niat duha 2 rakaat, akhire dadi 8 rakaat. Nggih bolak-balik. Perkarane nggih. Njenengan niat saking syukur emang tak baleni nek tak baleni balik. Tiga nak sering resepsi gede, walimatu tasmiyah anak gede yo ora ya, anak yo syukur tenan. Tapi yo sekali-kali nyukuri nate sujud. Ya balillah fa'bud wa kun minasyakirin. Jadi balillah ing Allah fa'bud. Jadi nek sembah pangeran wa kun lan ana sira ku minasyakirin. Mengene ten mriki ana koron uga kaya ngono jare alladzina utul ilma seperti wa ilakum thawabu wa khairun liman amana wa amila sholihah. Sawabu wa itu ganjaran Allah fil akhirat dan dalam akhirat bil jannati lan swarga khairun wa apik liman kedhi wong amanah lan iman sapa man wa amil lan nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh mimma dibanding perkara uti akan den paringi sapa koron fit dunya ing dalam dunia. Wong ditakdir duwe ngamal sing dadekno ganjaran iku luwih apik timbang rezeki sing didekno artinya kita sholat, kita maca Quran, kita maca sholawat ning Rasulullah iku kabeh luwih apik tinimbang barang-barang duniawi. Walau kawalan ora iso den paringi hak ing jannah il jannah tegese swarga al mutsabba kang den ganjar napa biha jannah ila sabirun kecuali wong sing ditakdir sabar kabeh. Walau kawalan ora den paringi hak ing jannah sapa ila sabiruna kecuali wong sing sabar-sabar kabeh, sabar ala taati ing atase taat. Wa anil maksiat lan sabar menghindari maksiat. Wa anil maksiat lan sabar menghindari maksiat. Fakhosafna mongko ngembloma ingsun bihi ing koron bikorona tegese koron bihi fakhosafna bihi wa bidarihi lan omah-omah koron nak warta ing bumi tak bisno fama kana mengkorone iku gede koron sapa min fi'atin kelompok diwae yang suruh nakang nulungi sapa fi'ahu ing koron min dunilah sa'yan Allah wiri sa'yan Allah ayyumna bi ayyumna untuk bi ayyamna gambar ento iso nyegah sapa wong ate anu sange koron adalah kain kerusakan. Ora iso ketika dibusno pangeran ora ono sing bisa nyelametno koron. Wa maka lan ora ono sapa koron minal mutasirina ku wong sing ketulung minhu saking siksane Allah. Ai minhu min adabihi wa maka minal mutasirin. Wa asbahalan dadi sapa ladina wong akeh taman kang angen-angen sapa ladina maka nahu ing posisine koron. Diarti ing dalem ini ai mingkari tegese zaman sembar. Ya kulo napa demikat sapa ladina wa ta'anna wa sungguh saat ini Allah yaktubu nyebarno sapa wa wasi'u tegese nyebarno sapa wa ta'ala rizqa ing rezeki liman kedhi wong ya sau kang ngersano sapa wa iman menibati sang nyawulan Allah wa yadiru lan maringi rupek sapa wa ayu bayu tegese maringi rupek sapa wa ta'ala alaman ing atase wong ya sau kang ngersano sapa iman. Dadi wa wae nggone wae ta'anna wa iku ismu fi'lun iku isim fi'il di mana ajab yang manane ajab ai ana tegese unde isim ku gawa. Jadi wa ta'ala wa dawa insun satemene Allah. Wal kafu de kafu manalam itu andum analam. Laula amman Allah. Umpama ora paring sapa Allah awalena ngatas kita. Umpama Allah ora paring nikmat ning kita, la khosafaretine ngeblesno sapa wa ta'ala bina kelan kita. Lan kula suwun saiki sampeyan ora ambles ning bumi, berarti krana rahmate Allah. Sampeyan saiki ora mati kena tsunami ya krana rahmate Allah. Jadi setiap saat kita kudu wiridan laula amman Allahu alaina ya la khosafa bina. Andai kan tanpa nikmate Allah tentu kita juga ikut hancur. Kita ora hancur ora krana amal kita, tapi krana rahmate Allah. Bil bina iklan bina lil maf'ul kedhe maf'ul la khosafa bina wal maf'ul lan maf'ul la khusifa bina wa ka'annahu duh gawok sak temene kelakuan kula yuflihu iku ora bejo sapa al kafiruna pira-pira wong kafir nafiri nikmatillahi maring nikmate wa ta'ala ka korona kaya dene korona alam istiqadar subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi
Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi.